Ayo nek wedok iya dicukur apa piye ngono lho. Wah, diberongot. Ayo. Luar ganggu meneh ta. Aku senenge iki ngisro batatin kok. Apa? Ngisro jenengan kuwi aku jenengan. Prungku kok nyusu. Ngisro. Aku ra yo kaget, masa arek nyusu. Lah ora usiane aku. Wah, sembrono. Ning yo nek arep anu yo ora apa-apa. Sakono gedene yo kempongane yo rusak. Oh iya. Bodol. Ora usah ngomongke kuwi. Ya marai kepengen ayo. Biasane wis ngono kok ya. Nggih. Aku rong. Are ngopo? Menyapa. Ya ngene. Eh, are aku galak ora apa-apa iki aja to galak. Ya ben wong salahe kok ubah wae ket mangi nek menyapa yo anteng ngene kok. Ayo wong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora kan cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek nek ambekan jeb. Wah. Napa kowe arwani kaya dalange? Mboten belani dalange. Jeb jeb nganu ngono lho. Jeblok ngono ae. Anu pinten loro sisan. Aku ngene, aku jane jane aku gak melu Yusuf iki. Lah napa, Mbak? Lah mungsuhe akeh tenan e. Yo. Ning. Mula manuta ngladeni aku eling ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine ayu kaya widodari nek ora ndek bojo eman-eman pirantine wong ayu. Long ramyang nengkang driya Leri Wang Chandra kata wangan sumo ing dias katuritan biar saning ruci ram reming triya manawu kuwunging yang wisesa sikro ngrakit nawang sesa angga Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurtakara rek kiri nanggono magawe kelari rawang mang nuwun sewu Nyai Prabu. Iki karo anakku wedok. Nggih kali Mbak Tatin. Oh ngene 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 nduk cah. Pangling aku. Iya, iki wingi ketemu pangling pisan. Gampang pangling dasare. Buyuk to kae. Piye ngopo, Pak? Lah ya kene wong kowe iki ditimbali karo Mbok Cangik. Oh nggih. Lah mau dalu sampun kepanggih kalian Mbok Cangik. Oh wis to kepenak apa kepenak sampun. Arep muni kepenak.
Ayo jenenge wong tuwa ki cok selenco ngomongi kepethuk ya kepenuk. Iki semene ngendi, Pak? Iki nang endi, Mbok? Padukuan Gebang. Padukuan Gebang. Kanigoro. Kanigoro. Saptosari. Saptosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Nggih. Biasane ki nek sowan kene ki nggone ora nang kene ki lho, Pak. Lah berarti ora sowan rene. Maksudnya nek nang Gebang ini biasanya nang kono lho, lapangan kono lho. Ya pindah-pindah men roto. Aja. Men roto ben ruwet ketok e malah. Ora ngono. Iki maksudnya panitia iki penontonnya men ngumpul. Men ngumpul. Nek nang kono kan penontonnya teng selebar. Lah iki ra ngumpul dadi siji. Ketok kele rukun. Nek aku mau dadak kon mlaku saka ngisor aku ya wegah. Lah mau mbok ya brangkang dadi roto. Ben iso tekan ngene lah karena aku wis jarian ngene nek kon mlaku saka kono ya menggeh-menggeh no. Ngeteng-ngeteng iki barang. Ngeteng-ngeteng opo? Akhire kowe nek padu rada cedhak dadi plek-plek. Oke, aku mambengi wis padu wis halal bihalal wis aman dadi rasa anggo padu nek kalane padu jengkelke ya tak onekke. Ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting kowe bengi ra wis do ngapura ngapuran. Dadi wis saiki wis ra diluput meneh saiki gawe gak sok bodot ngapura ngapuran meneh ra apa-apa. Ya ora kena, kuwi kan jenenge ming gojek panggung ki ora kena nesu. Lah mulane kuwi. Ning nek kuwi dalang cilik kuwi marai jengkelke ya. Endi to dalang cilik endi? Kuwi lho kan cilik to jek SMP lho. Lah ya cilik ki rak bentuke. Lah ana sing gedhe. Lah ning lak kekarepane iki wis gedhe nyatane wis iso gelar apa wayang. Apa ana dalang iki dalang saiki iki dalang milenial kuwi ngono lho. Kuwi to. Kuwi to apane? Hah? Kuwito lagi apa aneh? Ya kuwito beli gere. Kok saya ingin mendak cilik mami kita edur saya ingin kau debis neng kau. Iki gone ya faktor gone. Ya. Rapopo mengkito ed cilik rapopo yang penting ki pengiki Purwamadu tu mukeng wasono gone gelar kelir kalis ing sambi kolo. Jumbo ingkang ginayu sembotu ingkang ten sedor segini akeh lumentu kanggone keluarga ing Gebang Padukuan Gebang mligine. Amin. Ngono ndedonga. Muga iki ra muga-muga ora udan. Lah iki dikabuli karo panjenengane ingkang hamengku gati iki nuwun tenan. Heeh, nek sing wingi? Nek sing wingi iki kene kono pas munggahno pas udan kene ndonga kleru. Kok kleru? Klerune piye, Pak? Duh Gusti mugi mboten pun paringi jawah ki mbotene kelali. Dadi duh Gusti mugi pun paringi jawah. Ana dadi beres ngono mbotene. Ha iki dinggoke kene ben ora kudanan. Heeh. Dadi dikeki apa kuwi jenenge tenda barang ngono iki yup-yup kuwi ben nek udan ben ora kudanan. Tur cerak segara ya angel nek udan. Kok angel mung taun wingi udan kok. Lah udane do ngalor kabeh kok. Terus saiki nanti udane? Lah ya mbo. Wis sak omong ora ngomong kok ndadak teng pencereng iki ngopo to? Kuwi lho sing marahi iki dalange iki jek. Aku ya aku iki mengimbangi ya. Ha iki nek omongane semut ngono wis tak pites ket wingi ya. Iya. Ya aja. Wong kae iki arep cilik kae iki ki dalang. Ayo ki dalang ning sak wani ngono lho karo wong tuwa iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa aja dumeh we manggon nang isor blencong yo wani karo aku kempet tenan lho. Tak rada mundur dadi ora ning isor blencong. Wis aku tak wani. Nang kono we ben kok pitik angkrem kok. Nek dalang ki oke-oke ning isor blencong. Lah nek ning dhuwur blencong ki walang. Lha mu aneh. Bener Pak, bener. Sisan we melu dalange kuwi nek aku terus. Ora ngono kok dadake wangi-wangan to. Panjane ya wis nyambut gawe. Aku ya gumun lho. Aku iki dadi anakmu kok ayune koyo ngene bapakne kowe koyo ngono lho. Ya ora. Ya aja dadi atimu jane lengkung ijape mbokmu biyen kowe wis meteng telung sasi. Berarti aku ya udan anakmu. Ya anakku. Lah jenenge wis meteng telung sasi iki ya udan anakne no. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9. Lah isih umur 6 sasi ora lumayan. Mbak ya. Bisa iso urun 6 sasi ki nek mangan sedina ping 3 wis bayar. Hei. Ning winihe iki kudu winehmu. Lah ya ning ya gandeng kowe mau ya gek mbokmu ya wis mati arep kepiye wae. Jane ya ngapa to mbok si mbok iki ngapa kok mati? Ora lara jane mung sepele. Sepelene? Gur kelilipen lho. Lah kelilipen kok rano? Kelilipen blantar dadi jenenge keblekan ora. Kelilipen, nek kelilipen iki gor krikil apa debu ngono lho. Lah nyatane ya pas nggon mata apa ya kelilipen jenenge kek.
Adele sadis. Mulane ngono beda ya kulite wes kok kulite wae beda. Lah nek ya nek rak kowe iki tetep nggon status kakak iki anakku wong nyatane nek entuk bantuan ya kowe ngono kok lek maneh lho. Lah ya arep sapa wong ya anane mung aku karo kowe lho Pak. Iki ya ngono iki mau aku nang jero dunake karo dukuwe. Ngopo dukuwe? Kok bos kape mung cendhok terus nganggo cendhok-cendhok to Pak De. Lah ngene iki ya ndelok-ndelok anggarane to kok hati ya ngono. Lah apa ora anu nek saya setitik ya saya cendhak lek nganggo klambi aku ya ngono. Eh, lah niki nek ra ono danane terus piye? Lah nek nganggo danane oke ya aku ya kemul jowo. Ayo nek ra ono. Nek ra ono ya ora nganggo. Ora mangkat. Isis kaya. Lah ya ora mangkat ono ra nang kok rene iki lah ngopo mesti ora nang wayangan kok le mane. Ya nek dijaluki sang batangan ngono lho, Pak. Oh ya ora tak nangi kok le mane. Wah. Penontonnya marep rene kabeh. Heeh ya. Lah ya kon adem nanti wong tontonane nang kene kok ya. Aku ke apa salah? Ya ora. Mbok Cange, nggih. Pokokipun ingkang baken derek ndedonga, monggo sindene ya sak mene bayuh. Ngecut oh gitu coba. Siro lupa 5 6 7 8 9 10. Iki engko uman pira donan iki mbok siro. Ya wis ben dipikir dalange. Gumrata kok ya. Iki cara wah-wahne neng sing isik cengkir. Ana neng sing rada kemampu. Ana neng sing wis buntel pelok. Padake buah-buahan. Iki cara peleme ngono. Kaya pelem. Lah ya. Nek aku buah-buah apa? Lah ya nek kowe iki kecubung iki ya. Apa rasane domong? Kok domong? Pace kowe. Eh? Weh pace iki malah kena nggo tambah gondrong. Ane ra ambune. Ambune. Omong urung tau ngambu. Emange kamu sudah pernah mencium gue? Pace iki lho. Ora lho, aku padake pace wis tau ngerti ambune pace. Ya tak ibaratke nek ambune pace wis roh aku. Nek ambuku? Wis tak ibaratke ngono. Ya ora padake pace. Lho pace semene iki ya mletras iki tak weh pange aman. Eh, kok malah. Lah yo kowe kok neke kok pace kok teatin lho wong aneh. Aku iki kudune iki tegese kudune iki wowoan sing semeleh. Contone yo walu bligo. Kowe kok ora nganggo mentiung. Nek mentiung kabotan ya wite. Aku kelingan bareng weruh tatin ngene iki kelingan drek 17an yo ipung yo. Ngopo 17an? PKK Poli. Wah. Kuwi anggotane semene mene iki. Balik siji ning munine telu. Eh, kok telu? Lah anger nyarep nerak ngono blug-blug. Blug-blug. Aku mbaten ki apa to aku. Bareng ngandringku jenenge Tugirah. Kuwi nyemes to aku ora kena balik kok blug-blug. Aku oh kuwi to. Aku yo ngono. Kuwi iki kuwi apa lho? Sepatune iki Jepang. Lah yo saiki. Sepatu yo plek kepopo ngono lho. Lah kuwi rak sepatune iki gedhe ae model. Lah yo bareng Bardo Poli iki rak yo kepengin jangan bening. Lah njaluk janganan ning ngandringku kono aku kan dhewe kates. Yo kates. Njaluk kates e dhewe yo kono pek ono gerak gentar. Kagok ono bluk. Bluk. Bluk bluk bluk. Aku yo muni eh kancane dingengei aku. Lah lemune lah dereng yang sal niku Pak De. Lah kuwi sing blak-bluk apa? Barang tak terane angger nyengket ngono bluk. Apa kuwi to Pak? Hei. Kaya kaya ngene bluk-bluk katese ra tiba kok blak. Ya iki minangane pamundutan setunggal mboko setunggal. Niki saking Adivis Purwodadi nyuwun tembang loro asmara ingkang nyekar Mbak Mega niki request tanggal 23 wingi urung dipinangkani. Ha iya ndi sendikane? Dipinangkani saiki. Heeh. Terus iki ya ana nawala meneh. Kowe men. Iki dora bluk-bluk wae. Sindene guyu-guyu nganti nangis mergo bluk lho, Pak. Wae lah sing bluk iki ya ndelok potongane nek iki ya gur plek ngono kok lemu aneh. Sandale kan tipis-tipis. Kok le nyethake. Iki nek kudu bapakku ngono ya wis tak antil tenan.
Weh, nek wong lanang iki aja diantil. Lha apa? Dijotos. Jotos. Nek antil iki ya kon sithik ngono lho. Iya. Iki no mak apa pamrutan didom leh maca men kabeh iso. Iya. Nek nek ngono megah, ngono wis kena megah wong. Gah anggur maca tok duwite dipek kono. Iya. Ora apa-apa pek nek duwite kene tak kacane. Ora. Lah aku nek duit ora patek menolak aku jane. Oh lah kok beruat ngene iki. Piye jare arep maca? Tuwa iki ora iso maca, beruat. Lah nek ana duwite apa meneh ora nang ganjel iki anggere diwocoki klemreng ngono iki. Ae diganjeli apa iki sing diwoco iki kowe? Wah, asale merintah karo wong tuwa kok tenanan. Mulane aku gak. Monggo pirang-pirang larik lho gak tulis. Tulisane munggah medun, munggah medun. Wah, sugeng. Sugeng daku. Dalu. Lah iki genasi kile ngene dadi ngene. Ana L kok sikile ngene dadi sugeng daku. Angge ture. Sugeng Dalu, Sugeng Riyadi. Heeh. Lah iki jeneng wong iki Sugeng karo Riyadi. Maaf lahir batin wis saking ibu Sumpel apa iki? Sumintini. Sumartini. Nggih, nggih. Samainu. Anu semanu dadap ayu nggih matur nuwun nek nyuwun langgam opo iki ngujiwat ingkang nyekar Mbak Mega nggih wonten artanipun kalih atus kene aniki tulung jenengan cukake Mbah Waluyo mesuk ora wae ora wae monggo nggih arep tokake karmu ra yo karmu monggo. Lah nek iki tulisan murah iki lho gedhe-gedhe banget. Kok murah? Nek murah iki gedhe apa? Berarti Mbak Tatin iki murah. Hei. Tulisan. Acara sing gedhe iki murah. Lah ya nek tulisan. Oh, Mbak Tatin ya ana tulisane kok. Tulisane piye? Ya nggon merek-mereke. Endi? Merek apa? Ya sing apa sing diagem kok. Ngomong kok nek tulisan gedhe murah. Nek tatin gede murah, murah ora teko iki. Angge dure. Ya aku tergantung kok. Wah, lha kok goyot-goyot tergantung. Kae malah penontonnya jek muni Mbak Tatin bluk-bluk ngono. Iki gara-gara kowe lho, Pak. Ya ora apa-apa, timbangane meng ora bluk-bluk. Wah, meng muni we kok tok eyeli mbok yo. Ya muni iki wong ya liyane kuwi ya iso. Lah aku nek nyemas dhuwur ngono malah darane mercon. Nyuwun nyuwun gending opo iki? Kangen ne keri. Oh iya. Kangen keri. Oh, kangen ne keri. Wo sing anu kae. Sing lagune anu kae. Ngerti ra lagane keri iki? Ora. Lah, ngantuk kok. Piye? Lah ya ora roh aku. Ya. Untuk alumni SD. Alumni SD Mendrak. Impres. Mendrak kayak gini kok dilongkas nyewu. Mendrak ini seneng pedukuan loh. Oh, pedukuan toh. Nggih. Nggih. Semoga alumni SD Impres Mendrak. Mendrak apa mendok iki? Mendrak. Mendrak. Nggih, tetap solid, kompak dan saling apa, Mbah? Saling opo silaturahmi. Nah, silaturahmi amin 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 nggih ra ono iki karo maca iki dadi ngarep pokoke saking kula nggih SBY apa kuwi saking kula SBY oh sambiyo nggih ya udu lha sapa ambuh Susilo Bambang Yudha ngawur anu ngawur Pak Presiden yenten meleh sing teng kula nggih asalamualaikum Mbak Cange waalaikumsalam kula Pak Tardi Bulu kula nyuwun wayang golek mangtokke sarengan limbuan wo nggih mengke orang oh sampean sing mayang gek ku sing ngetokke wayang golek rono ora apa-apa
aku ranggowo iki Pak Janetan. Lah ya karepe iki kepiye? Iki dipinangani mbok sisi. Nggih, monggo dipinangani. Barangkali Mbak Tati nenten titipan saking enggak tadi cuman Mas Dukohi minta fragmen. Ning ra ngene apa-apa yang engko wae. Iya. Wo yo lha sing iki sing ndadekke rembugan kaya ngene iki Pak Dukuh kok ora ngene apa-apa. Ya maksudnya kan dhewe biasanya kan nek njaluk apa-apa lagu apa-apa ngono nyawer. Dhewe ngono to. Pak Dukuh, hei. Aja. Sembrono nek karo Dukuh kae Dukuh iki sik enom, kowe nesu ngono. Ono ngene kok. Nek nesu mbebayani kae. Lah apa? Wo nek mangan imbah, imbah, imbah. Ora nesu, ngeleh. Iya, sing dhisik sing dipinangani. Manut anu lagu riyen niku Mbak Mega, wong sing diantu-antu Mbak Mega. Nggih. Apa lagune sing jumbuh karo kahanan, jumbuh karo karakter, jumbuh karo pamundutan, jumbuh karo suarane. Ayo iki mau lara asmara iki mau. Nggih, monggo. Monggo di Mega jumeneng sepati Mas Kimbul. Mas Kimbul. Kanca tembung. Kemargo Gebang Kanigoro Saptosari. Gebang. Nggih. Mawae dhewe ya wis apa sowan silaturahmi nang gone Pakde Ki Kuat Hati Samono. Nggih. Mau ya mau sore alhamdulillah. Iya. Wong marah ya jantane ning kono to kowe. Iya, sekalian men ora kesusu. Heeh. Menawa basane iki aja ora kesusu. Dadi rada modern sithik, ora kemelek-melek. Iki basa ngendi kemelek-melek? Melek iki merek susu. Yo wangune yo kesusu kok yo. Lah yo wangune yo sak karemu lah. Nggih, biasane wis ngono kok yo. Nggih. Aku rong arep ngopo? Menyapa. Yo ngene. Arep aku galak ora apa-apa iki aja to galak. Ya ben wong salah kok ubah wae ket mau ngene. Menyapa yo anteng ngene kok. Ha iya wong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora karo cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok. Nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek nek ambekan jeb. Wah. Napa kowe arwani kaya dalange? Arep belani dalange. Jeb jeb nganu ngono lho. Jeblok ngono ae. Anu binten loro sisan. Aku jane jane aku gak melu Yusuf iki. Lah napa, Mbak? Lah mung suwe akeh tenan e. Ning gandeng nek melu aku ki mesti ya duwite gedhe dadi gelem. Sing ngomong sapa? Kok gedhe-gedhe. Duit gedhe iki malah ra payu. Kok iso? Lah ono duit gedhe banget iso apa sing gelem. Kaya semene iki lho. Lah ya semono kuwi. Monggo Mbak Mega, jeng pripun? Apa loro asmara? Oh nggih. Loro asmara, Pak. Duit nggih, Pak. Nggih. Mbok bawa ora? Mboten usah. Heh? Mboten usah. Kok ngenyang to kowe? Ora apa-apa. Iya, kok tak dumi sawer nek. Lah takon iki ya tak sauri. Lah ya takon bawa wis ngono wae. Oh ngono. Heeh. Awake dhewe lungguh kono men gua ajar titis. Pajakne opo? Oh, ketoke ya wis. Silakan. Berdua saja. Jadi ini beratusan orang kok, Mbak. Iya, yeah, monggo ke langsungan mawon, Pak. Langsungan. Oh. Ya. Ya, we'll be right back.
iki personile maju ya. Iki lek pindah iki yo demek napa ya? Oh wong wi lanang yo. Ngono. Benakne sik, benakne sik. Nah. Tinggung joget ku pindah mburi. Pindah geger. Ah iya. Mama sing ati-ati aja nganti muntir. Enduk. Aku ngerti. Gogrok kabeh sakjane. Sendoke ta. Aiya. Lah nika. Napa Pak? Sik cethil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Yo gek diteruske. Ayo dicintekke. Dakwane dhewe-dhewe. Aku ngerti. Ditekke ki boleh pancen sentimen kok dibuka pokoke buntute isih yo diketok ora apa-apa iya matur nuwun wis do semikir ning ndi iki ayo engko nek wayahe joget yo metu meneh aku bingung golek kaos kaki ku ndi papat kok ora ning terane dienggo kae mau anggar mlaku krompiek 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 wah ono sendroke ono sing wah jan ana sing ayu. Kembang yo kek nanti kaya kijing. Nggih. Napa malih bocange? Manut apa wae jenengan kersane apa sing arep ditinangkan. Iki minangkane pamundutan. Ha iya. Jane mo yo nek sing njaluk jolah-juli lho padha jolali. Ayo ora apa-apa e jolah-juli. Ana pramen ketoprak. Ha. Aku yang ngomong rodo kue, lagi ketoprakan pewayangan toh bung, ketop anu wayangan neng diselingi prahmen ketoprak, oh berarti anggarannya beda-beda, aku yang
Nggih, matur nuwun. Kene nduk ngadeg dayu. Nggih. Iki enten anu THR Fitrah saking Pak Adrivis Purwodadi transfer 300.000 kangge Dik Mega 100, kangge Mbak Anggi 100, kangge Mbak Yoga 100. Ngaten Mbah Waloyo jare ora sah. Ora, aku nek sing jeneng ming transferan ngono kuwi malah dadak kangelan jupuk. Nek iso ya selisihan. Lah nggih. Kedare ora eneng. Pengen sak yo apa lho? Eh? Pengen sak yo apa lho jarene? Lah ganti iki lho, Pak, ganti mie sing kuwi wae. Nah. Kabel iki ruwet sing kono. Heeh, iki malah. Ayote ruwet ngono ta. Kabel kok oyot. Ampun, alah wong Jawa iki ra iso ngarani kabel, ngene iki ya tetepe oyot. Jaluke iki saka Caping Gunung terus mengko nang JLJL. Oh iya. Iya. Pamundhutane saka sapa? Saking Semarang, saking Cilacap, saking pundi menika Surabaya, saking Solo, kali saking Trowono mriku wonten nggih monggo. JLJL iki apa jalan-jalan? Jalan-jalan. Tak kira jalan-jalan. Ya ayo, monggo. Oh ya ayo. Neng pantai kono. Oh kono ta, kene iki pantene ngendi, Mbak? Kidul niku. Kono ki ana sing jenenge Nguyan, ana jenenge Obaran, ana Ngrenean. Kono Ngrenean ki ana iwak sing rada bodho. Kok bodho? Kembung iki wis ngerti kembung kok ora mentas-mentas. Ayo. Kene iki kase jare iwak apa Kartomarmo apa ngono, Mbak? Nah, ya Kartomarmo ya eneng, Jaya Jatra ya eneng. Ana lagi ning kene. Eh ana tenan apa? Ora ya ming. Oh aku tak kok tenan lho. Ora. Nah iya. Apa harapan Mbah? Ajeng napa? CPN GN. Caping Gunung. Oh. Oh iya. Aja singkat-singkat to aku ki paling ora iso nek dijak omongan singkat. Ya suwe-suwe rak ya iso. Ora. Nananem. Sapa sing arep bawa? Lah meniki. Meniki. Nek adoh ki menika nek cedhak meniki. Oh iya. Nek menika iki ya gedhe. Lah iya. Nek cilik meniki lan iki meniku. Monggo. Oh, iya. Luar ganggu meneh ta? Aku senenge iki ngirsuh ngisruh Mbak Tatin. Apa? Ngisruh jenengan kuwi aku senengan. Rungku kok nyusuh. Ngisruh. Aku ra yo kaget, masa arek nyusuh. Lah ora usiane aku. Wah, sembrono. Ning yo nek arep anu yo ora apa-apa. Sakono gedene yo kempongane yo rusak. Oh iya. Bodol. Ora sah ngomongke kuwi. Ngapa ta? Ngapa? Ya marai kepengen. Ayo. Dah sikur. Eling, eling, Mbah. Eling yo. Lah aku ora semaput kok. Ayo. Eling omah enek. Sap. Ayo. Mas Moko. Apa teh pi? Tak sikutna lho. Sikuten. Saben bengi. Wah ngamben bengi kok ya andene kok duwe daging. Eh, ngapa iki cakepane saben bengi? Lah ya aku gugur ngudo rasa. Eh, angger bar olahraga iki terus dahar mulane dadi daging ngono ora. Olahraga bengi iki apa, Mbah? Ya lari lah, apalah. Ana sing futsal. Winton. Ana sing nggon aku ki olahraga ora iso ngapa-ngapa kuwi gandulan wae. Kok kaya munyuk gandulan. Malah dhuwur. Ayo. Iya. Nyawang. Oh. Sare sesasi betetet wingi leren saiki sepal-sepal barang ngene iki wah kompake juas rentan duwe tukang awak kaku kabeh sing ngendang donge kae ning ganti sing cilik kuwi gendane ya apik kae sing ngedram soalnya nek iki ngedram kok ndak kurang seru dadi kae sing ngedram kok main itu lho main itu tenan lho tadi iki lelemu iki ora mergo kokean mangan lha mergo apa kokean daging nah yo mangke ture yen mau madang yen macet among karut janur
sampai saya ngendangi ben ngono weh kayak di banyu keras. Apa-apa jane ya apik lho, Pak. Apa patung? Apik kaya patung anu ki lho, manusia purba ki lho. Oh, enggak deleh prapatan ngono. Ayo do rembugana sing penting tujuane ngelek-elek aku. Terima kasih. Aja ngono to, Pak. Wong wingi iki yo bar lara, dadine ana apa-apa iki rasah dibenggale kok ndak lara meneh. Wah, aku iki lara ning rumah sakit iki tambah pengalaman. Mbak pengalaman ngandengku kan ada wong operasi. Hah? Wong lanang. Hmm? Sikile putung kleru. Kok kleru? Sing siji sikil wedok, sing siji sikil lanang. Kok iso? Heeh, barang wis mari iki nek nguyuh kuwi siji ndengklok ngene siji. Terus pi? Lah sing siji sikil wedok. Sing siji sikil lanang. Lah wong lanang nak ngajak lah wong wedok iki lah ngene. Terus piye posisine po ya? Ayo posisine si jejet si jendek lah ngene. Ayo terus njok pipise piye? Kaya ngombro-ombro dadi. Ngombro-ombro. Ana meneh sandringku. Apa? Wong wedok. Operasi tangan. Operasi tangan. Kleru. Sing tangan iki sing dipasang iki wah kabeh. Kok iso? Heeh. Dadi arep mangan ki lek jejelke kleru lho. Kleru nang ndi? Panas. Ayo. Urung tekan kono. Urung to. Operasi kok kleru tangan iki wae kabeh. Jole jejelke nanti. Lah dadine ya kede to. Kok mau muni jejelke nang kleru. Jejelke iki kleru tek nang gone kancane. Udah wae biasane iki nek tangan ki wong go ngopo? Lah yo go gatul, go ngopo-ngopo. Oh ternyuh men. Tambah. Ngopo. Delay kok iki aduh bapak aku ngono wis sembuh. Lah aja meneh kowe ora jelek lah aku dhewe sing duwe aku ya jelek kok jane. Duwe putu 5 iki sing ora mecicil gur siji kok sing tak kudang. Lah kok iso? Lah kene tak kudang iki mecicil. Wedi karo aku to. Lah aku waduh lah sing nomor 5 iki tak kurepke. Dadi sing tak kudang bokonge ora mecicil dek. Kok gini anu tangan kiwa mau disetel gini. Kambang wai watan. Orang ganggu tau pak. Aku lagi bawa saya ngedram kalau oleh guyu rawes wes lah ngapa? Menetralisir kata-kata lagi mau kafe matut-matut bayangke orang ngono kuwi tapi ya gak naku ke yang nabung operasi plastik uang beda ngapa? Ngapa meneh? Kan diluntung ke sekolah ngisor operasi plastik di gue eret munggah ngeswot terus? Apa? Brosen mau beda ayo panah kopi gose sese apa sing brengosan ngendi eh kok tadi brengosan mergane piye panas operasi plastik setiap kene ne rada mlundung di sigar lah ya nek ora nek wong operasi plastik iki cekong isor warikmu mbah terus dadi ketok enom aku brengose lho kancaku ki wong lanang iki bar dioperasi ora eh jarene wedok wedok kok brengosen iki piye sing direbok iki wedok asih eh pak gua mau wedok terus tak mokke iki ya sak karepmu nek ngono mangke yo ayo nek wedok iki ya dicukur apa piye ngono lho wah dibrongot ayo Guna Elek guyu nganti karo ngene iki kaya wong edan prapatane
Kok kayak beringosan mbak? Aja guyu wae to iki sumuke ra umum lho. Kok nek ngeleh, poso-poso. Ya nek sing cilik ki guyu ora muni. Lah, nek sing lemu-lemu guyu. Kayak apa meneh sing muni iki? Ket mau kok gur. Genah cangkemku ngono lho. Wes. Iyalah. Ah. Mbah, mbah. Ngene iki karo tengah yu to dinyang lho karo dukun. Wes gak do meneng se. Apa Pak Bringosen? Wes. Kan dumak-dumak ngene iki Mbak menapa? Wes. Bringose wes ora neruske. Wes aku tak leren tak cantral nek wes aku. Wes ora ning dindi aku wes kecantel kene wes ora. Wes ateng ngono. Kok aja rene nek urung tak nggo ya. Iya nduk Cahasu. Nggo ngopo? Cahayu kok Cahasu. Gunung Kidul. Gunung Kidul iki ngono ya. Gunung Kidul Pride. Pacitna. Kayak cagak dan terakhir malah hape lo apa kaya wayang nek sing di ngene-ngene kan walang semene iki nek gandrok tak abote mayo panas aku dadi guyu terus wah butine kok petuk lah nek iki lucu banget aja lucu-lucu lho Pak aku tak neneng kebang sesuk bunyi saya mangkat. Gue nek entek bahane kok. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Haling-haling. Gede kamu. Kene iki lho. Anake sing cilik turu nang kasur. Lanang wedok trimo turu nang ngisor. Dadi wong urip dulur, aja seneng takabur. Luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya akeh sedulure. Iki kudu anyar iki bar bodho kudu ndek. Aku bodho gore entuk prombengan kok ora anyar ora apa. Ora jula-juline iki lho ora kok. Oh, ora ngono. Iki nggae jadah. Angin sudah, angin sudah. Kau malah glegen. Gur mangan lempar tak walu kok ayah. tapi lah. Walu. Walu senengnya orang gur. Mula. Bangan entak stay gak rak walu gur sedih dek. Dan nunggu lagi. Nunggu dang. Ngapa tak ngono
ini? Mata yang dilapi ngapa? Abang-abang rak godong itu riwar kong kebal suge rezeki. Engkang kinalar dalu maniko budaya Jawa dilarane nenek moyang kita tolong dulur ayo padha lestareno tadunganmu kabeh warga Gebang ora peduli wedok apa lanang mbuh wengi apa dinane padang tadung ngangele golek rezeki saya gampang ana sing dadi karyawan uga ana sing nang lautan tadung ngangge iso kacukupan asile bebraya nek bengi iki jarene acara rasul mulo akeh warga sing padha kumpul ayo ndedonga supaya kabul iki Gebang sansaya pinunjuk iki ngono dawuhe Pak Dukuh dukone esok ora kangelan legawe lawuh sebab saiki selamat datang Bang Mandra wonge wong padukone sore bingung golek buta iki ngono kabela para miyaka kudu dhisik anggone takon sopan santun mesti dulur iki tetep dijaga ngelingi sing digelar iki jare budaya Jawa sik garingan ha sik garingan iki wademe kaya ngene iki lur kepiye sumuk heeh sumuk adem abad meneng ngono sing dadi nelayan ora bengi dinane ora awan ora wedi sapa nglautan demi keluargane saben dina lak kecukupan tak dongake kabeh padha slamet amin tekan omah terus iso ngliwet mongko sing wadon pinter ubet mongko ngono kuwi jenenge ekonomi ulet terus ana ne ayo eling dulur marang pangeran ngelingono nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin kabeh iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan kikir ngelingono nang donya among mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nang kono dulur ra ana tempate parkir esok-esok sing ngene lagi metu jam sekolah wis wiwit nata buku men ra iso digameli sowan bapak mesti karo sowan ibu tangane ngadung nyuwun donga pangestu aran-aran sing ngene ana tengah jam sekolah atine wiwit bunga kita mulai men cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah srengene sore-sore arep ndelik ayo kanca dulur tumindak becik karo dulur ra perlu padha serik ngono kuwi conto urip sing becik bengi-bengi srengene ora ketok seneng ngomame bapak karo simbok simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ra nganggo topi kuwi wong ora
gatok. Ora gatokno. Wis tau gatok ki mlete. Apa ana julu-julu kok kene-kene iki? Lah kon nganggo apa? Ya oh sik nglegena ngono lho. Pokoke sengenge ngene ra ketok ana bapak simbok terus ora ngerti bapak nganggo topi iki ra ya ora kudune. Ora cocok. Ora nganggo topi tur ora nganggo sandal. Ora iso. Orang nganggo sandal sitok. Ora ngono. Ngono kowe kok bingung? Lah ngono kok ya bingung sih mbae ora ngerti. Masih iki iki. Akramane suku biasane mesti kalbe mlaku-mlaku. Kemarin menak nganggo sandal pa sepatu ora kuwatir ngidak beli utawa kesandung sepatu. Ayo lambene berkibar. Ngapa ta? Weteng iki. Iki weteng apa? Iki lho. Ora nek kleru persaya wis to. Ayo engko. Iki sopire wis jos. Dadi aku nek kleru. Nek kleru, ora nek kleru ager-ager meneng ta. Aku ora nggawa ager-ager. Ager-ager piye to? Iki mono, iki jenenge weteng. Weteng kuwi jenenge padaran. Nek kuarken teng jlegrak ora karuan, nek do ngelih telo mentah mesti doyan. Iya. Dodo iki. Dodo iki ngendi? Lah nek ngarep ya kasus, ngene wae. Iki jenenge geger. Lah ku barane ya tembus. Iki dodo iki. Iya. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit jane aku kepengen kuwi ngono lho jane oh ya kono ya isa lho nah dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipager dibalu ayo dijogo supaya napas landung nek nganti loro agak sing bingung tangan wedi yo nggo woncor tangan nek banter banget nek Pak ora alon-alon di tangan ngendi tangannya nah ndak kleru ngrauk gelungan ya gelungan nang kene kok dadi ngarep iso wae to ngene tangan iki tomone hasta cacahe loro dawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego agene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena contone lah iki lho ben nyekel yo keneng nggo kukur-kukur ya anu miturut kebutuhane lambe kuwi kromone lesan biasanya mesti kare omong-omongan ning aja seneng dinggo rasa nek wonge krungu dadi gegeran irung iki aku wae sing tumpuk iki irung ora wis tak ngonku dhewe ya komplit kok kene kok tumpuk nang aku men ngono ya lah kepengin didemok piye aja mlane demok kon aku dhewe wae irung iki kramane grana bolongane loro ambane padha ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga kaget aku dinggo apa mau nggo bojone tangga nek apa iso dadi kikiran nek konangan nek ora seger ayo mari Nathan. Sokor ora. Wes iki wes. Wes ora cuman rel. Iki rambute urung. Wah, ora usah tekan rambut. Kok ndak malah ngobrol, Bro. Soale rambut iki ora mengko notok. Alah. Contone iki rambut iki. Brengos. Eneng sing duwe ndras. Hah? Duwe rambut eneng sing ora duwe ndras ning duwe rambut. Apa? Jagung. Jagung ngendi ning ndras jagung ning duwe rambut ya ora. Terus neng sing duwe ndas ning ora duwe rambut. Apa? Uwi. Nah. Uwi. Lagi Mbah, nek kan jeneng-jeneng rambut, iki jenenge rambut. Nek nang rambut nang ngene jenenge alis. Terus nang nggon kene iki jenenge ijab. Nek nang nggon dhuwur lambe kene iki brengos. Nek kene jenggot. Nek dada simbar dada. Terus nek anu ngisor dhewe wulu cumbu nggon iki. Mbah. Ben disimpen wae pokoke. Isih kurang. Kurang ya sesuk ditambahi. Mas dah ngerti ra? Ngerti. Apa? Wis apa-apa kena. Nadian. Ayo dure. Iki sik pernah main ketoprak barang iki. Waduh ayo. Wah ayo. Iki isih longgar kok Mbah. Iki agek jam setengah rolas tadi. Oh, lah janji lho kok. Ayo. Ayo. Nadian. Mangga dure. Iki sapa ta jane sing muni iki? Dalange ta? Heeh, ha iki ture. Wadan. Age ture. Sarat ma. Sarat ma.
Ya ngono isih dipaido ora trima. Kok liwate aja kene lah, aku ora kesuting no. Lah dalane kene, sing didumi ya wong kene. Mriko lho. Eh rasa do padu. Gek diteruske mesake serak cantrengen. Ayo. Napa bae yo kecintene? Aku tak ning anu kuwi lho. Lah aku nek aku ngono kuwi lah tenah yo peak. Lah nggih kek monggo kek dilajengaken tembangipun. Mumpung niki kula tesih halus lho niki. Lah pripun? Mboten saged alus napa panjenengan? Mboten saged. Kula nggih mboten saged alus. Nek jenengan kasar kula nggih saged kasar. Lah nggih kula mboten saged alus, penting bleketut. Pengen alus ya diayak sik, monggo. Njaluk si setum tenan. Sakare bisa. Oh,
kora bisanya kandel adumba deso padatira mundur kan ya wah ini jenenge R cari sendok gue prasmanan malah gorene lah gue do muluk orang nganggo sendok. Ayo makasih matur nuwun pokoke pun ingkang bagian sedaya menika tentrem ayam rukun guyub kalih sing sambe kala nggih amin. 200.000 rupiah iki ana tulisane Mbak Tatin ngono soalih ngono mang suka ke Mbak Tatin yo Tin apa nambung dari CV Bang Surya AC titip salam kagem Mbak Tatin tombo gelo awet tanggal 14 Agustus boten sageten gen kulo walah nggih ngapunten nggih transfer 200.000 kagem Mbak Tatin 100 kagem Mazda 100 matur suwun nggih iki tak tunaike saiki sisan tenanan lagi kok ikhlasna iki tanpa nono kuwi. Iya. Kok ndak nek liwat aku ndak keketrok. Iki kok le nampane ora ikhlas iki. Ya engko tak silak disaut Mbah Walu ya. Iya. Allah ngulomu. Napa wis tak waca? Lah ya gur didelok apa ya ora oleh. Pi apa to njaluk apa mau ora njaluk to? Ora njaluk. Iya, mau ora ana pamundutan. Pempeling mau dikedhi sendikane. Ora ana pamundutan fragmen uga. Niku wau Pak Dwi KH. Lah nggih Pak Duko. Mengke sawere nyuwun langsung mawon. Nggih, mangke gampil nek men. Nggih. Iki pepeling ngenten. Nggih. Kajenge di kancani sinten? Lah niki mbak-mbak sindian nggih cantik-cantik. Mbak-mbak cantik ya. Lah yo milih sapa wong pira langsung wae. Nggih, langsung monggo. Heeh. Sapa sing milih? Lah sapa ngono kowe kuwi, Bang? Iki wis suwe ora tau ngetok iki. Mbak E panggang. Iya. Oh, Mbak Yanti. Iya. Jiwa Yanti. Ayo nduk Cahyu. Ayo sepati Mas. Sekendalu Mbak Tati. Ije sekendalu. Iya dulu. Lan ugi kagem sedaya warga Gebang Manigoro. Ije. Oke. Pepeling. Pepeling. Heeh, pamunutan. Eh, pamundutan. Kowe nek sing muni wong pindeng ki ora iso pamundutan. Lah apa? Pamunutan. Pamundutan menika pepeling, Mbak. Iya. Ije. Saya rene tak sawang saya nom. Eh. Ya. Ora apa-apa lah nek karo ngono luwih sepuh ki ya wajar to ya. Eh, Siwa ki suwe ra kak ketut di. Siwa ki singkatan. Apa, Mbah? Isine Dawa. Dawa ngono. Ora. Apa? Isine nyawa lah ra urip tekok iki. Nggih. Ndak tak mikir iki asine. Lah iya. Klonjonge ning isine Dawa ngono karo. Wah lah ya ya. Eh ora. Ya monggo Mbak Yanti, monggo. Langsung wae. Oh ya. Ya ayo Mas Kimpol. Tapi
Yang tenan Pak mu ayo terus iki mau jari ono frahmene gawe jatah bareng sekop apa ke panyunane Pak Dukuh nggih lho op frahmene apa Mbak sing on sing penting mengke gayang lakon iku tiba keri mengke nek pun jedul ngoten tak mengke ge enten enten apane lakon wis wis Mak Pak Duko wis ngenehi. Wah, syukur alhamdulillah. Ki pira? 100. Wah, ya matur nuwun, tak kira 50. Nggih. Lah iya kuwi 100 ki nggo wong loro dadi 50-50. Lah iya, pokoke. Miwit saiki. Tuk tuk tuk. Nah, iya. Pun merem ya resu. Iki apa lakone? Heh. Lagi. Apa lho lakone? Kene sing ya. Oh ya. Kata jemblem dayon bapak netol kiem kula lurae aku kepengen ketemu grawaku garwo aku ra iso muni garwo la kuwi ketrucut waeto karo piyungan endi ming siji yo lulu kepencet heh opo yang anu sing siji endi kowe iki siji dadi loro ora apa-apa jadi aku wae to buyengan. Wis siji sine papat tok. Penonton ra oleh melu main. Oh iya. Aku meng nyuwara kowe penonton kan nyuwara. Manut to karo aku. Adipati minak gojing. Adipati minak jingga. Nek diwale rak gojing. Manut to karo aku. Kowe wis pirang taun cumondhok ana ing Taman Blambangan. Kowe kudu manut karo aku adipati sing kondang kaloka kajeluk kacana priya ketulur tuku kidul wong blakter kiwer-kiwer te das tapak paluting pandhe. Saning Gurendra. Manut to ya wong ayu. Gusti to, panjenengan menika lak nggih sampun tak caweske daran kalian unjukan to wau. Aku ora arep maem, aku ora arep mimik. Aku mung kepengin tok ladeni wong ayu. Lak nggih sampun dipun dosi to nggih udu kuwi cekedhep ta panjenengan iki mula manuta ngladeni aku ora meneng nggon kaya ngono kuwi kowe iki wis ngerti to aku ki adipati ora duwe BODYO apa we bojo injih kula menika mangertos kanjeng adipati cekedhep ta kula tak omong rumiyin nek ngono tak atret kaya nganggo atret barang seket
adab tong nggih. Nek babakan bojo menika mangke rumiyin. Ora kena, kowe wis pirang-pirang dina semaya, aku suwe ngampet, aku ora tahan, kudu tak ladeni wong ayu. Nggih nek jenenge Witing Tresna menika jalaran saka kulina, mbok menawi kula dereng kulina kalian panjenengan dados kula dereng tresna kalian panjenengan. Aja nganggo basa Jawa. Lah napa? Witing Tresna jalaran saka kulina nganggo basa Jerman. Pripun? Waiten trisen jailen saiken kailen. Piye to kuwi? Waiten trisen. Waiten trisen jailen saiken kailen ki witing tresna jalaran saka kulino mula manuta ya wong. Lah panjenengan mlampahe mawon gak kados ngaten nek ajeng dados bojo kula. Eh lah kuwi arep mlaku kuwi dadi kok. Iki sing pincang ki wing nek mlakune ning liyane normal wong aku. Kula manuta. Upami kula kalian panjenengan niku mlampah lah sing siji jejeg kok sing siji congklang ngene ra ya piye? Malah angger mlaku ki iso jeglukan wong ayu. Sekedap to Kanjeng Adipati, kula menika dereng mantep raos dipun manah, kula menika dereng mantep. Suwe-suwe kok ra mantep, percaya kepenak-kepenak wong ayu. Sekedap to kula menika tak mikir-mikir rumiyin. Aja muning sekedap-sekedap manut kok. Ah, apa? Mriko to. Eh. Ayo, ayo. Hareng ka. Apa? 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 Pi nek ngono iki dadi bojone. Siake wektu kowe ngelingono paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine ayu kaya widodari nek ora ndek bojo eman-eman pirantine wong ayu mulo manut sekedap aku suwe-suwe rasah basa wae karo iki nek nek karo aku karo aja mahmoh kok ndak tak cacahke kalonjono. Orang mau ya sesuk. Aku tidak suka padamu. Aku suka. Bob, ojo ngewil toyo. Amanu tasana pundut. Gendus lagi dicoroke ngono wae wis kontal pendahar ngayahi aku ora apa-apa aku arep wis tuwa ki nek mangan isik tondak tanduk kula menika mboten tresna kalian panjenengan mbok apa netra koca halendre
nganggo lali barang gitu. Lakune lali. Wong ayu. Paduka enggak meneh wong 100. Nanti kemringet doyak kaya dol srangga celeng. Irungmu miji timun wong ayu. Wah. Irung ki banget. Ngono, mripatmu blarak sempal. Blala-blala. Lambemu gendriwa pinentrang. Lambemu kuwi. Ampun. Ada dasar wanita. Paribasan benang lawe klosone amoh. Apa? Nek ora kowe aku moh wong ayu. Alah wong niki nggih henten sing cilik-cilik nggih henten, sing gedhe nggih henten. Aku nek ora kowe trimo kuku jagatku, aku wis dadi prasetyaku. Aku kudu gandeng apa jenenge kae? Alah. Ning kula menika mboten tresno kalian panjenengan. Mbok apa dipaksa nek jenenge wong dipaksa kuwi dadine ora apik. Nah, dipaksa karo laki rasane padha wae manuta ya wong ae. Nggih mboten to ya, nek jenenge ati padha karo ati kuwi jenenge iso jodoh. Nek kula niku mboten tresno kalian panjenengan lho. Ngene lho wong ayu. Kowe katresnanku, aku ki banget nggonku matur nuwun percet ning alim donya ketemu karo sliramu. Paribasane tresnaku karo kowe, aku geni kowe panase. Yen kowe banyu, aku anyepe. Terus yen kowe anglo, aku cerete. Mah. Nek arep mbake medhun, nek urung isik digeneni, upamane kowe jaran, aku sing nukok kepakan wong. Orang sing numpaki. Ngono ya kena. Alah. Aku apa? Boyengan. Kula, nek saiki kowe semoyo ora apa-apa, ning sesuk-esuk aku rawuh mrene, kowe kudu samekta ngladeni pun kakang wong ayu. Insyaallah. Alhamdulillah. Ya wis nek ngono, aku tak kondur dhisik, aku tak golek ndrok Jawa dhisik wong ayu. Iki jenengan nang kondur rumiyin bejang mbok bilih kula menika beda karep dadi gelem nggih. Ijo ayu. Wis aku pamit to ayu. Menika jenengan niku liwate menika mboten mriki. Oh iya. Tok. Tok. Matur nuwun sampeyan ketemu rame kene. Tok tok tok. Para pamirsa kakung saha putri mekaten menggah wontenipun Brahmin Kethoprak. Binjang pun lajengaken malih kula aturi mirsani langkung gayeng langkung gereng langkung nges langkung ngeres menawi panjenengan mboten mirsani saestu menawi panjenengan mboten rawuh mirsani tentu badhe gelo menawi panjenengan mboten gelo kula sing gelo matur nuwun nggih menika sampun Pak Duko padheke wis sah sah gek ngedhuk kene monggo iya
Wesan, ini sampun Mas Jelas. Gimpun dipinangkani. Sampun. Beberapa pamundutan gimpun dipinangkani. Sampun. Enten pamundutan apa mulai? Sopo sing ngarep. Pamundutane pun wonten mas tunggal supados ngajengaken anggenipun limbukan tumunten wonten ngrekang lakon, monggo. Pamundutane sapa? Lah ya maksudnya pamundutan lagu ngono. Oh, beten-beten. Tanggapan kuwi jenenge. Ora ngotot ing ngoten. Iya. Iki yo kanggo ngisi waktu iki sono 5 menit iya. Oh nggih. Nek ngoten dhewe mawon bareng-bareng. Wis nopo Mas? Lah dhewe kok nyawang. Dhewe mbok siji ngene kuwi setengah jam dhewe lho. Monggo. Ayo iso-isone le nyauti lho senane ora. Ayo wis. Apa kono monggo kersa. Nggih, Mbak Bile wonten pamundutan saking masyarakat mriki napa? Apa? Hah? Oh, PDNKN. Ah, warga kene iki senengane manuk. Iya. Oh, nggih, padha ngene. Sinten sing nganu Mbak Tatin. Tatin. Melu urun berarti kuwi ya. Yo. Ayo, ping 5 menit lho iki. 5 menit iki suwe lho, Mbah. Lah yo nek urung tutup lagune stop. Wah, 5 menit nanti sok kejuwek. 5 menit iki sing ngendangi tetek gopet. Ora gopet 5 menit nganti sok teyol. Monggo, lanjut pundak kuning. Nggih, pundak kuning ngagem bawa. Enggak. Nadyan wujute mung peksi. Apa? Arepa rupane meng manuk ngartekne. Iya. Aku wit nalining apa meng manuk ke iso naleni katresnan alos manis nang sa iki sindene dobek dhewe-dhewe make pengen nyekel mah kok kaya wong supet le mlaku lah saya suwe-suwe kesel dadi mlaku ning ngene iki kepenak terus wong mlaku kok ngobeng alos manis nang semake manuke alus legi nyenengke manuke sapa kok legi? Manukku tan wedang. Monggo. Dicelup. Masa minggan kala lati. Wis ngobrol-ngobrol tekan ndi-ndi. Goleki si podang jenar tekan ngendi-endi goleki podang sing warnane kuning ora entuk entuke coklat monggo coklat kira ndekmu wah coklat iki senengane putuku apa tuh pun paham nama? Wah tenan, aku ke dikon putuku toh. Aku tenan nek blonjoki neng Alfamart apa neng mall. Ya. Aku neng mall ke malah kapusan. Lah kaisa. Lah wano tulisan kayak susu untuk 3 tahun tak boleh mulai kita tolong dinontek ini. Kayak gitu gue umur telung tahun. Orang tinggal telung tahun le. Lah tak tunggu tak kira wah gue telung tahun itu berani tolong dinontek. Kuwi to salah paham. Ibu bunga ingatiku. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Tombo
ya dingklike wae sing dianuwe. Tak dadi lobok lho. Tak jepitke nggon dingklik. Angel dudutane. Ya langsung seragenke wae. Ya Mas Kimpul. Iso aman ning ngom. Wis ora kran. Galo yo yuran angel isih tak sayang. Mombang-mombang. Kan
Eh, matur nuwun Mbah Waluyo alih datatin. Pun dipinangkani iki isih ana siji sing kudu dipinangkani dienggo mengkonek limbukan. Eh kok limbukan? Teng GR-GR. Gara-gara iya, dadi engko iki gara-gara kuwi klasik-klasik karo iki siji wae. Seraginane arek ngaten. Nggih, matur nuwun kula tak nuruske lakon sik. Mbah Waluyo, Mbak Tatin matur sembah nuwun, nyuwun pamit menawi mbok bilih akhiripun gojekan katengkeng keladuk. Iya. Ayo Pak mundur sekilakon. Ya, saurunge terus kilakon ayo. Kirim Al-Fatihah kasih. Wo ya, khususnya nularuhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sakno sumantar Al-Fatihah. Eh, ayo. Budal. Ayo. Kae sajak Raden Werkudara ngawe putra-putra Pandhawa. Ayo. Diderekake mbok menawa pancenan wigatine. Hayo mak. Tan samar pamoreng sukma. Sinukmaya winaya ing asabesine pentel ing kalbu. Pambukaning warana tarlan saking liyap layape ngaluyup. Pindha pesating sumbana menapa ta mirah ingsun prihatin waspagung mijil. Ong tuhu dahat tanpa karya sangkan rinemakan Gusti gelong rino sak sekarnya. Yengjengir kula nyuwun pangapunten. Sampun kawit kula wau tabuh wolu enjang paduka namung pijramu wun wontening dampar kencana den kula nyuwun pangapunten. Engkang pamaning kepatihan kula wau kawit kula wau sampun dangu nanging boten dipun gagas nggih anak Prabu Joko Pitana. Mbok bilih wonten lepatipun ingkang paman ing plasa jenar kula atur yanduwa lan anyendhu dumateng ingkang paman ing plasa jenar nggih anak Prabu sampun kendel kewala kados semekaten. Kanjeng Prabu. Kami to kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Panjenengan nglempaken sanjaring para nayaka punggawa miwah kawula negari Ngastina menika menawi namung dipun tilar nangis, ditinggal nangis, ditinggal sungkawa menika mboten badhe wonten pungkasaning perkawis ingkang paduka sandhang lan ingkang paduka penggalih yayi. Kami sumawi kula aturi paring dawuh menggah menapa ta unek-unek paduka yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu longlonging driya mangu mangu mangungkung manungkung kanduhan rimang. Oh, lerleno tanpa kanin yen tan tuluso ing
amangku sang tiang utama Alendra muda. Oh.